melampah Nabi Adam saking tlatah India dumugi Mekah niku melampah. Lho begitu mlaku niki nggih pengen niate ibadah awake. Mboten wonten kepikiran kepanggih Siti Hawa wong dereng ngertos kabare isih urip apa mboten. Ya banjur wonten teng daerah satu kota, di suatu kota. Nabi Adam niku muncul harapan. Soalnya nopo kok koyok mambu ambune garwane. Nabi Adam jenenge suami dan istri mesti wonten firasat. Di suatu kota Nabi Adam gadahi firasat koyoke bojoku wis cedhak iki. Ketingale garwane kula tesih napa dereng sedo wonten firasat. Akhire ten mriku Nabi Adam ndonga nyuwun harapan kan Gusti Allah mugi-mugi kepanggih garwanipun. Lho gara-gara ndongane Nabi Adam kota kuwi mau disebut kota Muna. Nek cara wong Indonesia nyebute Mina. Mula nek jamaah haji niku mesti kudu mabit nginep teng kene Mina. Nginepe kanggene napa ndonga menyampaikan harapan panjenengan. Mboten juk nginep iku wonten jero tenda, turu mboten sarip. Tapi intine harapan panjenengan niku napa sampai ke tanah Mina. Karena Nabi Adam niku napa harapane pengen kepanggih garwa ndonga ten mriku selama 1 malam. Mula ditiru dalam dapat damel napa tilas jamaah haji. Loh, badonga suwengi teng kene Mina, mampir teng Mina. Niku Nabi Adam koyok-koyoke kok tambah cedak rasane. Cedak kali napa? Cedak kali garwane. Krana cedak niku wau siange beliau mandek teng kene tanah sing gersang mriku. Kendel mandek ten mriku kapure napa? Kapure ndonga malih ndonga ten Gusti Allah, khusus ten Gusti Allah nyuwun napa? Mugi-mugi mawon diparingi kegampilan sampun paringi keberkahan, kelancaran. Soalnya Nabi Adam di tempat itu koyok-koyok niku nyuwun sewu diemutke kali Gusti Allah. Ojo eling-eling bojomu tok. Eling-eling awakmu nang Mekah iki kanggo haji utawa umrah. Perintahe wau kan ngoten. Akhirnya napa Kak Nabi Adam kemutan. Krana kelingan kuwi mau tanah niku wau disebut Arafah. Arafah niku maknane kan kelingan. Ngertos bahwa tujuan ibadah, tujuan ke Mekah niku ibadah, mboten madosi garwa, mboten wisata. Nek wisata ya plus Turki misalnya ngoten niku ah. Utawa plus Thaif. Mangke kan wonten paket 14 hari plus wisata di Thaif. Tapi pas ten Arafah niku tujuannya apa? Istighfar, sholawat, nyuwun ten Gusti Allah mugi-mugi sing ditinggal kaji, ditinggal umroh rezekine tambah berkah. Ingkang nglampahi nggih mugi-mugi dados haji mabrur utawa umroh mabrur niku Arafah. Banjur dalunipun Nabi Adam di pirsake kali Gusti Allah wonten garwane, tapi mung sak kelebat. Dipirsake sak kelebat dereng dipertemukan. Dek diparingi tondo-tondo garwane lewat. Padahal mboten lewat jan. Artinya apa? Nabi Adam sudah mulai dekat dengan istrinya. Lu arane dekat, arane cedak. Niku nek miturut bahasa Arab disebut Musdalifah. Mula jamaah haji ten Musdalifah niku siang napa dalu? Dalu wong kasebut mabit ten Musdalifah. Musdalifah duduk Musdalifah bojone ngasar kae mboten. Tapi niki Musdalifah sing maknane cedak. Mula pas mabit ten Musdalifah nyuwun ten Gusti Allah mugi-mugi diparingi napa diparingi dekat dengan Allah kalih Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah setelah itu isuke Nabi Adam keranten pun dekat dengan istrinya, rasane pun cedak kalih garwane. Akhirnya Nabi Adam madosi ten kene gunung sing dhuwur. Daerah mriku ingkang radi inggil kan wonten gunung asmanipun Jabal Rahmah.
Nek jaman biyen jenenge mung Jabal Bukit ngoten mawon. Lho krana nang dhuwur ketemu kali Siti Hawa akhirnya disebut Jabal Rahmah, gunung kasih sayang. Mulai nyuwun sewu, nek saged tindak umroh utawa haji niku kali garwane menawi saged. Soalnya kan urusane jatuh to ngoten niku. Cara saged kali garwane mangke bareng-bareng munggah ngene Jabal Rahmah, yakin sabare nyambangi sowan Jabal Rahmah. Pun jenengan awale ngerti tanggane rada ayu, saiki kalah karo garwane. Garwane ketok luweh ayu. Sing ekstrem nggih ngoten, mirsani ingkang kakung niku wah ketok nduwanteng alang-aling artis. Gara-gara ten mriku tansal barokah Jabal Rahmah. Mula biasanya jamaah haji Indonesia khususnya, mula nggih mboten ngertos sebabe ngene napa. Tapi rata-rata jamaah haji Indonesia nek munggah rono ki mesti nulis tenggene ana watu gede ngono ki ditulisi. Kula sampai kaget iki jeneng sak Indonesia ana kabeh ditulisi. Niki kalih niki pasangane niki. Ya nek suami istri wong kadang Joko mriko nulis tak jeneng calone barang ngoten niku. Wah. Mbok maksude apa ora mungkin. Nginjak ning jenengan Jabal Rahmah misale jenengan bersani lah akeh tulisan. Niku napa kerjaane wong Indonesia ngoten niku. Suwun. Mula cara Hajar Aswad kok gak ditutup kaca. Tak kira nggih mesti mungkin dipundhut diwatuake. Untunge Hajar Aswad diparingi kok kaca. Lho niku haji zamane Nabi Adam. Intine napa haji zamane Nabi Adam niku kados zamane malaikat. Intine mung tawaf. Lah mulai wonten napa wukuf ten Arafah, mabit ten Mina, mabit ten Musdalifah niku kan setelah Nabi Adam. Kranten pengin napak tilas. Yaitu zaman syariate Nabiullah Ibrahim. Jadi haji tahap pertama malaikat Nabi Adam, Nabi Nuh. Okay. Malaikat Nabi Adam, Nabi Nuh kaji niku, kaji kali umrah niku mung tawaf. Sabare Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Soleh niki kaji prei. Jadi Nabi Rasul sing mboten tau kaji karo umrah niku kalih Nabi Hud kalih Nabi Soleh. Mula kula panjenengan sedaya kok dilalah tinakdir dereng saged kaji utawa dereng saged umrah, berarti wonten sanate ana kancane Nabi Hud, Nabi Soleh aman. Kancane Hud karo Soleh, lek Soleh kae. Lek pengen apa Nabi Hud karo Nabi Soleh kok mboten ngaji, mboten dikaji. Lek tak bae ilang kok. Tak baik hilang. Soalnya zamannya Nabi Nuh wonten banjir sakmono gedene ngantos Ka'bah ilang. Wong zaman semonten Nabi Nuh pas pun numpak perahu, dilalah kentir dugi Mekah. Niku Nabi Nuh jane Ka'bah dereng kelelep. Tapi Gusti Allah dawuh, wis ben Ka'bah iki ilang. Tapi selametke awakmu wajib nyelametke sing jenenge Hajar Aswad. Akhirnya Hajar Aswad dipundhut karo Nabi Nuh. Dipundhut, diselametke, disimpen ten ngene pucuke gunung sing diarani Jabal Abu Qais. Jabal Abu Qais niku gunung ten Mekah. Ning sakniki gununge wis ilang gara-gara dadi istanane Raja Arab Saudi. Ning jenengan ten ngene Mekah kok ana istana kerajaane raja-raja Arab turun temurun kuwi awale mbiyen Jabal Qais. Lho Jabal Qais itu penting padahal. Soalnya Nabi Muhammad nate nyuwun ke Gusti Allah pengen saged belah bulan gara-gara ditantang karo wong kafir. Yang awakmu Nabi kono belahan bulan kae. Aku bakal iman mlebu Islam. Lho Nabi Muhammad munggah teng Jabal Abu Qais. Wahir bismillahirrahmanirrahim astone ngeten rembulan pecah dados kalih. Ngalang-alangi Nabi Musa kan mung segoro. Lho Nabi Muhammad bulan. Niku nggih mukjizat cuma dirahasiake. Kenapa dirahasiake? Jarang kok disebut-sebutke oleh Mbah Yai.
Soalnya khawatir wong Islam ngendak pengen belah bulan repot male. Di moro bulan yang ngelepol kok.